tindak ira kanthi hanyedeku kanthi laku ndodok. Andodhoipun Pinuraja Ratu sumangga nyarasanipun Kang Bapa Dalasan sang ibu. Kang Bapa Dalasan sang ibu alus sawadana. Kene-kene nggih, nuni nggih Bapa dalem nyuwun ilahi dipangestu Bapa. Iya ya nggih anakku. Rika adila tak pangestoni ya Nduk ya. Nuni nggih matur nuwun tunganipun Ibu. Ibu ana apa nggih Rika Adila nyuwun ilahi dipangestu Ibu. Iya no anakku nggih tak pangestoni ya nggih sumangga muga dadekake kekuatanmu anggaramu arep bina rumah tangga jelasan Kang Mas ya Nduk ya. Nuni nggih Ibu matur nuwun